Coba dicek nggon bagian kopel. Halo Bolo, bali meneh karo wong desa. Mobilmu angkatan ndredeg. Coba dicek nggon bagian kopelmu. Nek kocahe akeh, iso marake ndrodhog angkatane. Nek iki isih apik, sing marake ndrodhog angkatane saka per kampas kopling. Iki kocahe wis akeh banget. Ya wis nek ngono, matur suwun.